وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ مِنَّا خَلَقْنَاكُمْ وَفِيهَا نُعِيدُكُمْ وَمِنْهَا نُخْرِجُكُمْ تَارَةً أُخْرَى ومنها خلقناكم للأجل والثواب وفيها نعيدكم للجود والتراب ومنها نخرجكم للعرض والحساب بسم الله ولله ومن الله وإلى الله وعلى ملة رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا مخرجون مس أكي سائكي سيروس ماتي لن سائكي سيروس ماله مارang alam kubur يأيكو alam barza Sira aja nganti lali perkara kang sira sungkemi nalika sira pisah karo kita kabeh. Ya iku nekseni yen ora ana pangeran kang hak kejaba Gusti Allah Ta'ala. Lan nekseni yen Gusti Muhammad iku utusané Allah Ta'ala. Mas Adi, hati-hati yang siro ditekani malaikat loro kang dipasrai nyoba marang siro. Siro ojo kaget lan gumeter ndeget. Ngerti yo. Sak temene kang bakal nekani siro iku yo padha-padha makhluk Gusti Allah Ta'ala. Hei Mas Adi, yen malaikat loro mengkotakon marang siro mengkene, sopo pangeranmu, sopo nabimu, apa ikhtiarmu, lan apa kang sira sungkemi nalika sira mati. Yen sira ditakoni mangkene jawab, pangeranku iku Gusti Allah Ta'ala. Yen ditakoni kanthi pitakonan kang kaping pindho jawab maneh, Gusti Allah Ta'ala iku pangeranku. Yang ditakoni kanthi pitakonan kang kaping telu ya iku pitakonan kang pungkasan, sira jawab kang tegas, aja ndredeg, aja wedi, aja gumeter, Gusti Allah iku pangeranku, agama Islam iku agamaku, Gusti Muhammad iku nabiku, kitab Al-Qur'an iku panutanku, sholat sembahyang iku wajibanku, sholat sembahyang iku wajibanku, wong Islam kabeh iku persasat sedulurku, Nabi Ibrahim iku persasat bapakku, aku mati lan urip netepi ucapan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mas Adi, hujah sing tawarahke iki sekelono kang teman-teman ngerti yo yen sira bakal manggon ana ing kubur nganti besok dina kiamat yo iku dinane wong-wong ahli kubur padha ditakoni. Mas Adi, ngerti yo yen pati iku hak manggon ana ing kubur. Ditakon mung kan lan nangkir ana ing kubur, dinane tangi saking kubur, anane hisab timbangan amal, wadi siratal mustaqim, neraka lan swarga iku kabeh hak mesti anane setuhune dina kiamat iku mesti tumekan. Lan setuhune Gusti Allah bakal nangekake wong kang ana ing alam kubur kabeh.